Bu, gak pake kopi. Iya, tanya-tanya. Minta kopi, Pak Bu, Pak Bu. Bisa Bu, anak Bu. Anak Bu. Apa, Bu? Ayo kita kewis perihal. Hari mau selesai ke jangkaran kau ini, ya boleh. Duit kau jemput duit oleh duit gede kau angel, tapi susah. Cara itu masa ya usaha lo nanti di mana ini suatu kopo. Ayo sih, sampai kulit sama Jenong yo, bujuku pengen kaya, pengen iki. Ayo alon-alon, kok ayo ono dalan. Alon-alon wis lagi terjam apa Thomas masih pengen ora mikir to. Pepatah mengatakan alon-alon mantong kelakon. Terjam ono wong kok Pak Thomas. Eh, lah kok mati kok umpama. Ayo musik sabar. Dalam-dalam sopo ngerti ono dalan sing apik. Cara iki gredit karena ini gede-gede cepet tidak bisa ketuntutan apa sih kita tapi yuk pengen aku jumpa foto kaya mas-masan skincare-an dan glowing ngono lho rapi-rapi kan kalau ibu jenis ini ayo alah aneh kepingin putih labur nih lho mana ibu jenis ayo jenis ini sih ngomong ngono kok ayo bos. Sik, ngono malah iki yo ngopo ribut-ribut kok ngono kae lah. Sik, telane sik. Lah. Ngopo? Permalaran yo, Mas. Ora, piye ceritane iso ribut-ribut sama tangga kok ribut wae iki kepiye jane iki? Kowe menawa ngene niki mbok ngopo apa panganan kok apa ngono lho. Kok ribut wae ngecek dolan bojoku meneh. Yang ini ceritanya gini toron di masalah ke ya cerita apa ribut atau cerita apa bareng ya misi-misi ini bareng ayo bapak ini nganu tuh lho ini gini bujuku ini nganu-nganu kayak mau ini karena pengen tuh kemas-masan pengen apapun karena ngangel lho kita ngangel karena kok boleh duit sing sak dari sakjar itu dioke itu justru kok ngedilin gue ayo tuh Nek ono ki omayar tuku nomor suwen. Nah. Lah kuwi ta Mas iso kaya solusi kok. Kok dudukon ning jos kok. Lah ya A1 nek karaku. Oh, gampang. Apa nek arep rono tak terapi to. Kuwi Mas ayo ndak jos gas ke wae. Oh, bojomu seneng ngono tak jedhek. Iku lho Mas iku mau rasa pamit. Iya arep kapan mangkat tak terapi tak udoi gone. Wis bari kuwi mangkat wae. Ayo. Dadi sangoni Bu. Cak Abi. Wis, jane engko bengi bae ngene, aku tak bali sik, engko tak terake nggone. Piye? Jam piro kene nang omah? Ayo paling-paling ya jam 8 nek ra jam 7 to. Engko teko marane nang omah. Iya. Iya, rapo wis, tak karung sik. Iya. Anganu Bu, aku tak. Alah, mungkin lu ngomong wis ngopo meneh. Aku tak mengko jam 7 kok jam piro? Tak rono men dikenal ini kan yo nang kono kan yo nggo apa apa lho teh duit duit sampai engke yo aku patus wes ngono pokoke mau sebodo yo Mas urusan kuwi tak sampean
kasus. Jam piro ta iki ra teko-teko wengi? Pas 10. Wah, dan arep iki nek pengen nulungi ning sing ditulungi malah kok jam karet suwe. Aku ora teko-teko. Ya kene iki niat tulung to karo kancane daripada ribut wae. Ning omah ribut karo bojone ora teko-teko pesan arep kancane. Tekan ngendi saiki? Jajal to dihubungi, bocae. Oh, rame blong. Sopo ora kok? Oh, dinteni janjian jam 7 iso jam 09.30 ora teko e karepe kepiye? Ayo. Ono bojone sik. Untuk iki ne. Lah, bojone wis muni ra njujuk kok teko ati, dadi muring-muring wae kok. Iki dikene iki sopo kok? Ayo ayo saiki sido mangkat ora? Yo sido ngene iki butuh kok. Jo. Jo. Gas. Ah tak gobok kene wae yo. Yo. Yo iki tak usah ngurus e. Jo. Wah, ini kok ya Allah. Wah, jalan nomor ya Bun, Mbak. Mbak, telur. Mbak. Yuk. Go. Mbak. Itu kok wih, Mbak, ini. Wah, cocok tangannya. Oh, menang baik. Cocok tangannya. Ini bos sehat. Ayo senaya. Kau ngerti atau kita? Wah biasa tuh keliling gula ke pasien ni. Bangmu tuh kene ke. Ano peral? Baik. Ayo tinggal. Ayo jajal dengan lu. Kau jago kayak perlu. Anjal lu bantuan baik. Saya ibu sih. Asih sok ya apa-apa ben ditutur kene. Kowe kene tenan lan guyon bae kok. Piye dah? Mbah? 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 Mbah. Kayak ono pasien. Arep lu kok aduh-aduh. Rini, nyerak. Ih, Mbah. Sopo iki bareng Rini sopo? Biasa to, Mbah. Iki piye piye? Kanca iki butuh bantuane jenengan. Oh iya. Nek sampean nganu lak mesti ngerti keperluan kancaku kepiye ya nek. Muka-muka ya sama nih, bisa nulungi lho mbak. Walah, lho gini mbak. Kepepet mbak. Bujung ini jalan kono-kono lah, keluar ini langsung ngupi. Nyambut gege angel mbak. Gitu mbak. Gampang wih poso. Oh gini, pun teko derek ini. Dipun jenengan kok, pun derek. Yo. Sik. Thank you.
Yo. Ning sarate dibuka wis karo omah. Dadi iki dibuka iki, Mbak. Yo. Napa, Mbak? Dibuka sapa iki? Ora. Yo, wah, tinggi pak. Yo, yo, tinggi ni, tinggi. Ini saya mau tambah. Walah, wis, wis, bocah. Ini apa pun tambah, kagak cicilan bang, pak. Tipu dia, pak, duit pak, kasih pak. Oh, pulang, tak jadi ni, tak siapa. Pak, ini sedikit. Nama tu mas teh halai gula gitu bang, gih. Oh iya iya iya. Atau nunggu bang, gih. Iya iya, foto foto li. Gih, baru mbak. Yo hati hati yo. Gih. Yo beli kurang. Baru mbak. Iya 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 iya. Mbak. Sudah. Yo. Susu pura. Iya ya mbak. Supply um mbak. Ya Allah. Susah lagi susu. Bukan ya. No, dalut susu. Ngiri teman. Si. Ya, Mbah. Yo. Oke. Pun salam nih, Mbah. Yo yo ngono. Wis. Pun nggih, Mbah. Yo yo yo. Apik, Mbah. Dadah, Mbah. Nggih, nggih, nggih. Wis. Mau betul. Wis bali wong iki. Budi wong. Ah yo wis. Wis. Iki tak wis apik. Bocah ngono kok tuku romper ya kudu nyambet gawe to yo bodho temen kok carane wong ngono ha iya carane kepiye sing jane ngono masa iki wis biar nyepi ayo iya